Dasarnya masjid itu memang diciptakan dibuat sebagai tempat yang mulia. Tempat niku pengaruh. Panggonan niku pengaruh. Mangan we. Jenengan mangan ning kene karo ning WC. Niku seger endi? Pengaruh mboten? Beda nang rokok ya. Kadang-kadang nak ngisi malah tambah. Lho kaya Pak Fairon nang rokok ora ngisi. Nang ngisi kok ora rokok ora iso metu. Lah kan ngono mboten? Endelalah niku. Wah, ana angin di kanca niku nek ngisi kok ora mbek rokokan. Ora iso metu. Ya, sampai kula dolane omah iku janjane omah ya wapi. Wapi wisine niku to, padahal wisine ya ana sing model tutupan ngoten iki to. Rokai tak desane niku lho, masyaallah lah tak takoni nek kok koyo ngono to. Jebule ya resik, omah wapi kono ne. Lah aku nek ora karo rokok ora iso metu. Nah, opene iku seminggu pisan resiki wi.